No Lagi ngesaharit. Ya cinggine apa? Gandegan. Oh, ngesah sing anu yes, iki ini kurang roso sing kepriye. Iki walaupun ketoke sentuane ringan ngene nekno iki antep iki. Yo ini landep. nek karane ngesak arah to eh, degan iki tak nggo degan. Wingi nek tukiran wis ngundhoke degan. Iki tak nggo meres degan niki suwe ra degan aku nah, ben. degan ijo ki akeh. Isa nggo Tombo, mari ngelak ya iso. Eh. Sik e kaes iki durung rampung, Le. Ngesarit. Wis nah, landep. Ini. Ini ini. Nah, iki nggo ngecek wis landep apa urunge iki dingenekke. Ah, nak wis. Oh, tagirot. Anu jempol e di iki nak wis skrik-skrik ngene iki. Coba ditamake degan. Dita tekan e. Nang kono kae. Yo dicikuk yo. Coba sik. Yo guys, ndekan dhisik guys. Iki gone kepak. Woh, sampah. Ku iki ora sah sampah, Kang. Nek digawe pupuk alami kuwi jos, kompos. وي godhong pringmu iku digawe kompos nggo nandur paku, pakis. Joss. Okay, Saiki wit degan iki lho, guys. Kae. Wur ta wit e. Endi ra ono? Aing wis tiba, iki tak cekuk. Wis dundhoke karo lek tukiran. Oke. Beleto guys. Nah, tuku nang daerah Kuta ya wis 10000. nang desa ya anggar gelem ngunduh menek krekelan ya gratis. Iya sing nandure simbah ya, Kang. ngelak. Nah, nek dadak nandur ya nunggu Nanti, 10 tahun lagi Wah, Kang. Wah, oh, landep. Bismillahirrahmanirrahim tutorial melatok degan oh. mungkin bali rong botel ngono kok kan gitu kan hati-hati toh ya daripada ke susu-susu alon-alon penting bisa degan iki degan ki paling ora ya nek iso ki sarane ya seminggu pisan nek degan ki dadi iki iso nggo selain ya nggo nambani ngelak iso nggo detoksifikasi apa ae detoksifikasi detoksifikasi racun tubuh dadi e eh, nang awak dadi sehat nak racun-racune tubuh nang awak kuwi ditokke nganggo banyu tegan iki Degan ini ra dodol po, Kang? Ah, wing duwe rong wit ya dombe dhewe. Nandur meneh sing akeh. Kudu urip iki ra krawat. Ya sampean ngopo ra Aku ngerawat sampean. Apean <laughs> dirawat e ora are <laughs> wong. Ya opo LJ, sampean. Wah, Weh, Lagi, spread, guys. Guys. Spread, iki sampean. pajangan bantul ki rasane koyo no spread, guys. Jadi iya kaya semriwing-semriwing kaya bayang-bayang ini kaya kaya seperti kaya rasanya. Cekal ini rasanya Wainaknya pal. Nak, cekal lagi ngunduh suka kebun ini. Fresh. Rasanya ini enaknya ini. Fresh graduate bapak. Ini cekal nang nang rata kena kap gue Alhamdulillah Kan rata reget kini ni Bacoknya kini Iris degane Kamera mainan ini ora Main Manut Ini kamera mainan ini Bismillahirrahmanirrahim. Oh, Ingat. Ingat ingsun ngombe tegan. Ana bani rasa ngelak. Anjala Rono, bagas waras keselamatan. Amin. Tegane gede-gede ya, Kang. gede-gede lah -gede, tekan tekan pajangan bantul ini gede-gede seperti yuk ya, kandel ini jenisnya tekan lokal itu sih model kelopok genjah itu tapi ini ditandur suwe woi. nah, suwe paling paling cepat ya pitong tahun lagi ngawo nah dirawat tenan ya paling buat menawa limang tahun bisa ngawo kalau hmm. ini gitu, ini pas gitu kan kandel-kandel ini pas aja ya entah apa Sih hmm. Oke, Setengah kita, ini setengah ini tangguh bagai kamera mainnya Pas banget ini eh. Yang jenisnya kaya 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 orang lorong, siji, abang, seik siji Seik siji kan kambil abang lah ya Kaya kaya kaya, tapi seik siji ijo Kaya abang, kaya ijo Nah ini tak undo, seik ijo Wah ini enak Uit so barang oh. pring sak dapur. Heh kameramen njaluk tegane iki ra. Pring eneng pring ijo pring apus eneng pring ireng pring wulu. Ya jenenge urip nang alas, Bang. iki lho iki dadekna kompos gawe media tanam iki, Kang. Aku sak tel aku diekspor kang tanduri talas beneng ay kang. Kau nah, diekspor nanti. Aku nak jalo tolong telguan ya. Oke. Seger bagas waras keselamatan. Mantap. Min. E. Atur nun. Jangan lupa like, share, dan komen. Terima kasih.